pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Murwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang mubeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Sunarja kanthi ira-iraan pasrah. Cariyos menika kapetik saking majalah Jaka Lodang warsa 2021. Kados pundi lampahipun cariyos, sugeng midhangetaken. Udan wiwit esuk nganti bar ngisa kok ora terang-terangki ranjine arep kiamat piye yo. Gendengane Karman karo bali mlebu omah maneh. Atine ora jenjem, pikirane wis kumudu tekan warung pojokan pasar sapi langganane sakonco minum-minum. Man, wis jam 8, aja ndekem ning kamar wae. Bojomu meteng nek kapok kowe. Unine WA saka Parlan ing HP-ne. Karman miso-miso maneh gawe risi kupinge Parti bojone sing lagi gawe jledrenan serabi sing arep diedol sesuk-esuk sing pancen wis dadi penggaweane pendak isuke ngrewangi sing lanang golek pangan. Ora ngono, wiwit mau miso-miso wae iki sing kok pisui kuwi sapa? Duwe cangkem kanggo miso wae iki piye to? Mbok nggo memuji Gusti Allah supaya Gusti welas marang awake dhewe lan paring dalan supaya rezekine lancar. Aloke Parti, halah kok kaya weruh-weruh Gusti Allah dhewe wae kowe. Karo meneh ndak bengi dem-demen grombol-grombol ning warung ora wedi kepapar COVID-19 po. Korbane wis akeh. Sing mati ya ben mati urip ki wis ana ing posten bingungi. Ora bingungi, Kang. Wis ora usah kakek ngomong. Wong wedok ngerti apa? Pokok butuhane padinan dak cukupi beres. Alah Kang, mbok cukupi apa? Aja tak rewangi pendak esuk dodol serapi ketan ning pinggiratan durung karuan. Cukup butuhan awake dhewe bendina. Sing jenenge Parti bojone Karman mono sejatine wonge nriman ora tau nuntut werna-werna. Senajan sing lanang duwe pola kaya apa wae akeh menenge, nanging wong sabar ana watese. Karman wis kebacut anggone ora melu keluarga, ora gagas anak bojo, mung mikir senenge dhewe. Sing jenenge wong wedok mono yen sing lanang jenak ning omah senajan ora apa-apa ing ati ayem ketumbunan bojo. Bengi iku Parti jengkel banget nganti dadi tukar padu kaya ngono mau. Tekan pasar sapi Karman jujuk warung pojokan langganane sakonco. Ora mung mligi dodol miras tok warung mau, ana sindire barang. Ora ijen sak mengalor ana tunggale dene pertelon mengetan saurute dalan Kopral Kasan nganti wates desa. Warung remang-remenge nyediani karaoke. Yen nitik dalem sak warung ana wong wadone 4 utawa 5 sing macake menor, pinggisan abang, pupuran putih kandel persis kaya memeden sawah iku wis cetha yen warung-warung iku uga panggonan praktek prostitusi. Senajan ing pojokan pertelon dipasang pelang gede ana tulisane prostitusi utawa pelacuran,
melanggar Perda Nomor 8 Tahun 2003. Yang melanggar dapat dikenakan sanksi kurungan penjara atau denda. Nanging nyotone warung remang-remang iku tetep ana kepara saya ngrembaka. Bengi iku ngepasi malam Kemis sing isuke dina pasaran sapi. Kaya padatan pendak malam Kemis, pasar sapi iku kahanane luwih rame tinimbang dina liyane. Gending-gending tayub, lagu-lagu dangdut, apa dene sing karaokenan padha jor-joran bantere. Putihan apa abangan man? Dicampur wae, adem-adem ben luwes cespleng. Ngombe sasloki raine wong 8 iku dadi sumringah abang kaya kembang teratai. Yang awak kepenak banget. Sinambi ngemploki kacang asin minangka tambul. Karman sak kanca nenggak inuman sloki sing kaping pindho. Pengaruhe inuman wis ngrambah sakujur awak. Keringet wis wiwit leweran nelesi penganggu. Omben-omben bacut sloki kang kaping 3. Polahe wong 8 iku wis wiwit nganeh-anehi. Awake krasa panas, klambi dicopoti. Sawise nggadho sate bekecot, Karman sakonco bacutake nenggak arak sloki sing kaping 4. Tingkae dadi kaya kethek rebutan wowohan kae. Deleming kaya wong kesurupan setan. Wadine keluarga diobral tanpa ana rasa isin. Ngomyang kaya wong edan, tembung sing ora pantes diucapake mudal kabeh. Wengine sangsaya nglangut jero sing teka ing pasar sapi. Bengi iku uga saya akeh. Senajan udane wis terang, nanging langite isih katon peteng. Ora ana lintang siji-siji sing katon. Gendinge diganti wae. Panjaluke Karman, tangane dilesepake duit menyang kotange sindir sing lagi gending miras ngremet isine. Sing duwe isi kotang mung mesa-mesem. Pancen wis dadi resikone sindir. Kedadian sing kaya ngono iku wis biasa. Kepara diarep-arep kleben arak campuran 5 sloki akale Karman sak kanca. Wis wiwit ilang ora duwe rasa wasumelang meneh. Tumindake ngawur ora nganggo nalar. Jejogetan kaya wong edan. Sloki kaping 6 lan 7 wis kaombe. Sinambi ngombe arak sloki sing kaping 8. Karman nyedhaki sindir mau terus diambungi pipine. Asta sak cara-cara salah tingkahe. Karman sak kanca wis ora karuan ninggal tata lan kasusilan. Gending saka warung pojokan pertolon iku saya ngungkung banter suarane ngalahake warung-warung liyane. Pengerasmu Celino, ganggu lekku karaokenan. Aloke sawijining kanuman sing ujug-ujug mara karo tudang-tuding perga rumangsa keganggu anggone karaokenan. Apa pedulimu? Bocah durung bisa sisi arep macem-macem Lho, kowe natang aku lek. Karman sing wis ora bisa bedakake ala becik iku nyandak botol arak dikeprukake kanuman mau trok kena pilingane. Botol dituthukake cagak pecah, lancip disudukake weteng. Aduh, getih seger muncrat saka tutuk lan irunge. Sanalika iku uga kanuman mau ambruk ing ngarep warung, kejet-kejet terus ora obah. Modiar kowe macem-macem karo aku Ora weruh sangkan parane bilai, watu sak kepel gedene nglayang ngenani kitoke. Mak prok suarane. Sakala iku uga anggane Karman
jrebabah ngrungkepi jasate Kanoman mau. Weruh kedadian mau sakala iku uga panjak-panjak ing warung iku padha mandeg anggone nabuh gamelan, bengok-bengok njaluk tulung. Dene sindire mung deleg-deleg kami tenggengen. Ing omah Parti lungguh deleg-deleg nyanding layone bojone dikancani dening anak-anake. Mripate padha krasa perih, bendul-bendul dienggo nangis wengi ketuni kedadian sing kelakon. Diladrenan serabi sing mestine esuk iku diedol bareng ketan meprek tanpa guna. Panyawange Parti adoh menjaba rabas petenge mendung esuk. Bola bali unjal ambekan landung nyuda ruweting ati. Saiki dheweke kudu nglakoni urip ijen dadi randha momong anak telu sing isih sumega-sumega. Gusti Allah ingkang Maha Asih, dumateng panjenengan kula aturake keluarga kula pitados menawi paduka badhe paring menapa ingkang sae kangge keluarga kula. Gusti, kula pasrah sumarah. Cotel.